rasane pengen ketemu. Apa iki sing jenenge lara rindu, mikir wong ayu nyang awak saya guru. Tak akoni aku ki wong ora duwe. Apa iki sing dadi penyebabe tresno tenan malamku anggap sepele. Aku trimo nanging tak tunggu randane. Mrono mrene tak goleki sapa wae, tak takoni jawabane kok padha ora ngerti. Munggah gunung rasa wana, apa kowe ora krasa kaya ngene rasane wong lara tresno. Krungu kabar sliramu wis pepisahan, ati nratap rasane